Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Glory Cano. Cano. Kita lagi Cano. Kang, BP sih di Ponorogo. Iki sing di Ponorogo iki. Sing iki sing di Ponorogo. Tenang karena jengguyar kan roh wajah ngomong serius aja jengguyu kan roh cinta ini cakno sejarah kan gak ngomong belas guyu wajah aja teman-teman kan guyu kan kan guyu aja teman-teman roh di PR roh angel hei karena ini kata ganteng kan roh cuman roh bu kamera ya bu ya apa tapi kan kata ini tuh kamera ya kamera ya asli ini ya apa sih ini melek nah ono serete ngene kok Kang ya serete ki nyerno nanti nyiwa apa nengen apa pengisor pendhuwur wis teh tok iki belum mudu terus dikutuk karo obeng tek tek oh AC oh AC dah. Bek kipas sih mau. Lha iya, sing AC. Oh AC, AC kipas. Heeh. Bro. Ya. Mangan ora? Bro. Mangan no. Bro. Mau bengi wae mangan roh. Wong tak tarik mangan aku wis pesen roh. Kamu bilang gedang to roh? Bilang gedang lah. Loh, kabeh mangan ya mangan roh. Cek lo. Pengiro, wae mangan ya mangan ro. Apa iki? Gambare ro ono. Wah. Apa iki? Oh iya. Wo kan. Iya. Sopo jenenge? Bibit. Kok jenenge bibit, Pak? Kata dhewe. Nih. Tahu kasih. Kata, tolong jual. Abet. Boleh jat no. Boleh jat no, beri ni. Wahai Jackson. Rene kau lima. Orang itu tu orang. Awan aku Rene. So, boleh jat no dah. Awan mau aku Rene. Jat no Rene pindu mau kok. Tak kisah awan mau. Ayo barengnya kan kak tutup. Oh ini memang tutup loh. Oh iya. Kayak itu kan melayu deh. Kalau gede Aisyah nggak tahu. Nggak tahu. Tadi masa Anis ada ini apa? Gandeng ini gitu, nanang loh. Enak jadi masa Anis. Rontek naro. 8 8 kali 4 12. Mangan ora, entek ora. Satene umik lagi lah. Enak satene ro. Sate mentah ta mateng ro. Mentah. Umik sapa? Laila. Umik Laila. Ini saya akan menggunakan.
Nanti Pak Ustad. Kene lho. Eh, nanti kesusuan jam pira iki? Eh? Waya apa? Oh iya iya. Ya Pak Ustad. Eh? Juga cukup, Bro. Ya, ada wali wak cukup. Yang wesine ketok kok. Ketok, Bro.